Iki senengane sing piye jane Mas Da iki senengane sing piye nek wong wedok? Sapa ne? Tipe cowok itu beda-beda. Yo tipikal iki sing gedhe. Dagur. Apa nek sing gedhe? Ganteng iki maksude gamblek tur ireng arang. Nek kuwi ra tak omongke kasunyatan. Lah mulo kuwi. Oh ngene wong wedok nggih diketok. Wambu ora. Oleh diketok apa ora ono papane diketok. Wes. Ayo semadian aku usek iki mergane ono alesane kok. Napa? Udan-udan ini bisa kan adem dong. Ah, tadi sih. Apa wong urang ae tadi sih. Tadi sih ora. Ora, mergane iki aku sumuh, dadi kudu mekokok. Mekokok iki apa ya, Mbak? Nah aku nak ademahnya kukru karena butuh aliran udara dari bawah. Woi. Woi. Sore rada terguyur oleh hujan ning alhamdulillah saiki terang benderang ya. Muga-muga tekan mengko esuk gangsaran bubar tansah terang ya. Awake dhewe sak kanca mulih ning omah ora kudanan mergo numpak bis ya. Ya, udan ora masalah nek gur kari mulih wis sing tak mesake sing do ngasto kendaraan narupi motor kuwi. Oh ya. Aku ya karo mesake kuwi lho Pak ribut ana nyilih mantel ki nggon katoke suwek wae. Ha. Wis muspro tanpa guna leleh nganggo mantel wae ya. Heeh. Lah iya Mak. Heeh. Ning wis dibalekke alhamdulillah mantole. Ya. Bengi iki awake dhewe ketinggal ceria. Ya ketok apa jenenge sumringah. Ya. Mergo ya pancen sing jeneng tempo iki ngaruh ning pementasan ya ngaruh pol. Heeh. Nek tempone rindhi kuwi ya marahi ngantuk ya. Masalah bolo diutang-tantang mati dening aku tung delep
tuh aku gak ada iya sing tempone banter iki mati tenan aku tok tok jleng tok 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 nah ngono kuwi marai semangat iya heeh iya heeh bengi iki ana ing acara dalam rangka ya kuwi pahargan ya kuwi dalam rangka walimatul khitan ya panjenengane panjenenganipun Mas Naufal Aldiansyah ya putra dari engko se tak wacane iki ana uleme ya nggih menika putra dari Bapak Gatot Widodo kalian Ibu Hastuti ya tak wacane sing wis dilakoni ya kuwi kapan ya iki ora ana tulisane iki ya sembuh intine wis ngono wae intine dicara walimatul khitan pun Mas Naufal Aldiansyah yang insya Allah akan diselenggarakan pada hari Sabtu 4 Februari 2023 wontering jurukan Sumberharjo Prambanan RT 4 RW 12 arupi pegelaran wayang kulit ki dalang sapa ya ki ya Sulis Bronjong wo iya aku iya ki Yusuf Ansori iya menjadi sebuah kesan yang mendalam akan terukir di hati kami serta diiringi ucapan doa dan terima kasih yang tulus nggih. Saderengipun nggih sepisan kula ngaturaken kula nuwun wonten ing panjenengan dalemipun Bapak Gatot Widodo dalasan keluarga ya. Wonten ing mriki wah jan luar biasa tenan. Ora sebaene nduk wah jan regeng ya. Heeh. Apa-apa ana ya. Ya awake dhewe wong ndongake muga-muga panjenengane Mas Naufal Aldiansyah anggone wis dikitanke wis disupitke besok nalikane ndungkap diwasa bisa dadi bocah sing mikul dhuwur mendem jero karo tiyang sepuhe ya tekun ngibadahe rajin salat limang wektu ora ana sing bolong-bolong ya aku ngandani ngene iki aku dhewe ya kadang kala sok ha ya heeh lah mula kuwi saling lek tinelek dan kinandan ya kuwi istilahku mbuh kuwi kata-kata saka ngendi aku dhewe ora roh saling kandan mengandan ya ngandani ya lek tinelek saling mengingatkan ya nek sing jeneng ibadah kuwi utama ora ngono ya salat ki nek wis bar supit ora kena ditinggalke ya lan muga-muga ya enggal nyane keluargane Pak Gatot Widodo bisa enggal sowan ana ing tanah suci ya nduk ya amin iki aku go ngaturake panuwun karo panjenengane Mbah Walgito ya Pak Walgito Manis Rengga daleme ana ing Manis Rengga KTP-ne Prambanan ora ngono nek jarene Mas Gatot lho iki jarene ya iki jarene Mas Gatot wayangan bengi iki Mas Gatot iki gratis ora ngetokke dana apa-apa oh sing ragati kabeh Mbah Walgito lho ora ngleleng ya tak takoni jare juragan mbako wis apa-apa duwe mobil pirang-pirang iki apa jenenge omah wis gawe iki besok insyaallah nek apa jenenge daleme Mbah Walgito sing enggal iki wis dadi nimbali awake dhewe meneh lho ora ngleleng tenan iya sing ngono Manis Rengga kono nduk wah jan aku sowan merana iki omah iki Jawa ngono ki lho klasik jan ngademke ati tenanan iya heeh dhisik ya tau aku duwe omah kaya ngono ki ning saiki wis gari jeneng wis didol iya ning ora dadi ngopo ora dadi ngopo isih gandoke nggo adah jamen iya heeh ya ngono kuwi nek panjenengane Mbah Walgito ki wis tenan iya aku ya alhamdulillah iki mau diparingi pusaka kanggo mayang ya kuwi wayang Setyaki karo Gatut Kaca. Ya, alhamdulillah kula ngaturaken pamatur nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng kunjanipun Mbah Walgito dalasan keluarga Mas Gatot Widodo terus ana Mas Heri, terus ana Mas Gandung, terus sapa Mas Sigit, terus ana aku rada lali ya ora teko kelingan. Wis pokoke niku, pokoke Mbah Walgito dalasan keluarga ngoten. Ya, matur sembah nuwun. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat rahayu wilujeng sak lami-laminipun ya nduk amin
penjarane Mas Gatot Widodo ki uga duwe apa kuwi rental travel ngono kuwi lho Nduk. Oh ya, nang Google Map ana ya kuwi Naufal Transport. Ya. Asmane Mas Naufal Aldiansyah iki sing diagem ora ngono. Mbah Wal kita ki ya penjarane ya luar biasa tenan. Apa-apa duwe. Sing ora duwe mung kanca turu. Iya, tenan kuwi. Iya, mula Kang Saka kuwi awake dhewe ditimbali ana ing kene iki supayane caos lelipur marang asane keluarga Mbah Wal kita, dalasan keluarga. Iya. Supayane terhibur uga warga masyarakat ing kene iki uga apa jenenge entuk hiburan mergo iku wis arang ana hiburan gitu. Iya. Mbok menawa, iya. Ya, wis langsung bae mbeng iki awake dhewe sowan ana ing kene nampa nawala sejumlah akeh ora sepene. Iya. Alhamdulillah iki ana 0, 4, 6, 7. Iya. Iki saka penjerane Mbah Wal kita tak wacane dhisik. Iya. Tak. Iki mau wis maringi nawala karo aku nalikane ana ing transit aku ditimbali supaya ne ngadep Mbah Wal kita. Iya. Katur Mas Dalang Mbah Wal kita nyuwun gending langgam dadi ati gubuk asmara kalian sambel kemangi. Iya. Kuwi ana werdine. Apa? Dadi ati kuwi lagu utawa tembang favorite panjenengane almarhumah garwane Mbah Wal kita nalika semana. Iya. Kuwi rak lagu favorite Mbah Putri. Iya. Makane ya iki tak kentunake kanggo panjenengane Mbah Putri ya. Buwal kita almarhumah muga-muga tansah apa jenenge dinampa ing kiwa tengene Gusti kana dipapanke ana ing papan sing minulya ya Nduk. Ya. Terus ngapa kok Mbah Wal kita nyuwun gubuk asmara iki ngelingke lelakon nalikane Mbah Wal kita karo Mbah Putri ketemu ana ing gubuk sepisanan. Iya. Ngono kuwi. Iya, Terus sambel kemangi. Lah kuwi nalikane ana ing gubuk ketemu terus disambelke kemangi, terus seprene iki dadi lahirlah Mas Gatot, Mas Gandung, Mas Hari dan Mas Sugih dan piturute nganti seprene iki. Iya. Iya, bener kuwi yakin tenan. Iya. Angger wis kene iki lega kok, Nduk. Iya, wis ora sah suwe-suwe mengko ndak ora apa jenenge prayoga mergo iki wektune iki ya kekethok. Oke iki mau. Iya. Ning alhamdulillah nek aku nek apa jenenge lekase jam 09.30 iki le limbukan iki rada suwe. Iya. Iso luweh esuk meneh rampunge iso 06.30 iki mengko. Iya. Iya. Ning bengi iki aja ngasih lali, aja ngasih awake dhewe kalimput. Iki ana bintang tamune sapa? Panjenengane Mbah Sehono karo Mbak Anting Lambang sih. Wo ngono. Heeh. Diaturi munggah panggung supados caos panglipur dumateng para warga dalasan keluarga Mbah Wal kita. Disepoti metaraman Mas. Tutuk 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 tutuk. Biasa kaya iya bintang tamu apa jenis dagelan kelas sih. Iya makanya lho sandangannya apa. Sorry ya. Sorry Pak De tak mas aku tak saliman sih Pak De salah sopo. salah salaman sih riyoyoan. Iya kita menangnya kabel itu nek ke dagelan kelas ting sopo kelas ekonomi loh maksudnya kelas ki kelas wow, tinggi. Jenengan barang kuwi maksud e iki. Nggih,
Mesdan. Wilo jeng dalu ki Mbak Anteng lambang sewa jan nyeneng ke iya. Kalau gadah pantun kagem panjenengan. Pari ngono wae iki usah. Pantun. Oh ya pantun ki pari kaya. Nggih. Nggih sak derenge sugeng dalu yu cange. Nggih wilo jeng dalu Mbak. Ayo pantun. Ayo mengko pantun ki yaene malah rasa. Lah kuwi arep godani Masda je isih nom aku ya isih. Udan-udan pantun malah teles. Ora apa-apa, aku arep pantun sik. Oh ya pantun Tim. Sihono ketiban palu. Ora. Cakep. Syukur di palu. Mas Dani kula saya suwe kok saya lucu. Lah ya lucu to. Kok ngene kok. Enek meneh. Apa niku? Sihono keselentang sapi. Masuk. Ora dibleki watu kok. Engko sik. Oh sik keri-keri dibleki watu ki. Mas Dani kula kok saya suwe saya ngresepke ati. Masuk. Atine sapa? Atiku ta ya. Aduh. Aku ora rumangsa kok. Meneh. Siji meneh. Apa kowe? Sihono. Sihono neh. Ya sihono nah anak iki ya we. Gak apa-apa to, Mbak. Ora apa-apa mblek ana apa kono ora karep. Ya wes ora apa-apa. Meneh ayo kudu meneh. Lah aku isih mikir e. Sing mburi cengel urung tok gejlit. Oh iya, sik. Ngarep wis kabeh. Ngarep wis kabeh. Sihono keplinteng anune. Apane? Dengkule. Heeh, dengkule ana to. Mau aku dunggahke ah. Ya wes. Sihono kejegur jumbleng. Saya suwe Masda kok sayang ganteng ta ya. Iki meneng-meneng ngece lho ngene iki, Mbak. Kowe ngalem sapa to jane iki? Ngalem dalange to yo. Ben dijak. Ha iya ya ngono kuwi karep kuwi jane iki. Ganteng iki maksude gambleh to riteng aran. Nek kuwi ra tak omongke kasunyatan. Lah mlo kuwi. Are dhek ora ngomong. Iya. Nggih sadaripun asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waduh tamune oke. Wah, gundule oke tenan yang kene. Eh, kok gundul? Lah piye to? Mustaka. Oh, Mustaka. Sirah. Sirahe oke tenan yang kene. Oh, iki. Berarti apresiasinya luar biasa nggih, Mbah. Luar biasa penonton nganti ra ketok peteng monggo. Kayak ra kenek lah mergane. Nggih menika dalam rangka menapa, Mas Yusuf? Menika dalam rangka wayangan. Melu-melu aku kuwi. Bales. Apa berarti dadi inspirasi to, Mbak? Lho. Kelas e. Nah, iya, kelas ku mau. Kelas ekonomi mi mau. Iki dalam rangka walimatul khitan dhuwanipun Mas Naufal Aldiansyah. Oh, sunatan niku. Nggih, supit. Supit niku napa? Supit, lho padha wae supit. Nggih, mugi-mugi Mas Naufal nggih saged dados lare ingkang saleh. Aku rong dijelas. Lan bangun miturut dumateng yang sepuh migunani tumrap keluarga tonggo tepale agami negari amin nggih ya. Pak Gatot nek sesuk nek nyewa travel gratis walang kowe ya ora nyewa travel oke lho travel e walang kowe lah oke alep ana ning siji rung ana ana apa ne nanti nganti tak leboke kol tuyul enak ya ayo sak kowe kuwi kok nyenil berarti ora ana rambute wah ya ampun lho lha piye ta aku rong dijelasne nek basaku mungkin beda nggih Mas. Beda, beda, beda. Supet niku napa? Lah apa nek gonmu? Lah kula mboten ngertos artine supet napa? Kitanan dikitan. Kitan niku lak di sunat wis ngono wae. Sunat. Sunat pokoke dirapikan ngono. Oh, diketok ikute arek ngono wis gampangane ngono. Anune niku. Anune ki apa to? Sing lato-lato. Aku ora ngerti bentuke sih tapi ya salah satu perlu weruh bentuk. Niku setahun peng setunggal. Ya pisan wae. Pisan wae. Oh sak umur urip pisan. Ngeten nek sak sak ngertiku. Awang supit kok bola-bali neh ngepres. Ayo wong lenang ki kapoke meng pisan. Ya saiki niku. Ngopo kok sejarahnya wong lanang disupit? Neh, iki angel nek. Ayo kuwi. Ayo jere dagelan kelas ekonomi ya kudu pinter. Lah aku ki dudu bong e. Bong ini kenapa? Bong kuwi sing tukang nyupiti. Lah niku ngono iki sisane dideleh ndi ya, Mbah? Heh? Sisane. Ya sangkar bar nggo dompet apa-apa. Lho, aku ora. Ya kuwi sunahe jeneng Rasul kok. Kuwi iki sunah Rasul. Oh, nek Islam mah wajib. Wajib. Berarti nek sunah Rasul nek dilakoni kan entuk pahala. Lah jenengan iku lho seminggu pisan mbok sunat. Kan sunah Rasul. Kok seminggu pisan aku kesprene wae urung suwe lek aku sumpet iki. Agak telung sasinan.
aku biyen ki tetak saiki, supetmu nek jaman biyen saiki beda. Nggih. Nek biyen ki ya lara tenan. Kepiye kuwi lan biyen ki? Nek biyen ki dadak kon ngemut gula batu. Hmm. Kae jeruk. Kuwi kon nggo ngampet ben ora lara. Ben ora lara. Cara saiki bius. Terus di kuwi dipangku bapakne wedi, hooh. Hooh, terus. Kuwi aku dipangku bapakku yo nganggo sarung, aku nganggo sarung. Bonge buka tin. Lho, kados sampun prayogi. Lah kok? Lah kuwi terus bapakne, niku tek kula malah. Tak karo tek. Heeh. Kang Rama to. Heeh, sprene aku rung supit le supaya gek 3 sasi kuwi tek no alangan. Oh, nggih. Alangan Mas. Oh, alangane napa? Kenori. Rit. Heeh. Wis disupit karo rit nang gak ngrapekne. Ya dioperasi to to kuwi. Lah nek wong lanang arep ngerit apa ora dibenakne sik? Nek wong kesusu di. Oh, alang nggih. Wong wedok ya heeh. Nek wong lanang ki supit nek wong tesan. Tesan iku napa? Ayo, Mbah. Soale udu wong wedok ya, Mbah. Kuwi nganggo kunir, nganggo kunir. Oh, nggih nek wong wedok nggih dikethok. Ambuh ora. Ora dikethok apa ora ana papane dikethok. Wis, wis. Mbah, mane lu? Iku nek rocah cilik benget aku. Letekon teliti banget. Ayo kuwi guru biologi. Ha iki ana anu, nanggutan dadi ati niku wau. Nggih. Heeh. Hati-hati. Hati-hati. Aku urung mengucapkan lho iki. Ya ngucapke men ben ngucapke. Anu, sinten asmanipun Mak Adike? Iki. Mas Naufal. Oh, sampun gerang. Kok gerang? Naufal Aldiansyah. Nggih. Nggih. Aja tak unggah-unggahke kowe ndelok mesti. Ora enak foto, enek fotone ra? Dumeh foto diding enek-enek endi to sing ditetaki ora enak kok ya. Nggih, damel Mas Naufal, mugi-mugi menyukai bentuk barunya. Waduh. Hei, gendang kanggo menempuh. Oh, menempuh bentuk baru. Enggak nanti nggih direparasi lagi. Reparasi kaya mau. Nggih, mugi-mugi dadi putra kang ngabekti, saleh, pinter, saged dadi kebanggaan keluarga. Amin. Mbok yo amin. Amin. Ya yo ngono sing kompak. Pacine galak iki. Sampun Mas Da? Nggih. Kesel aku. Alon-alon iki ki nggone iki sempit mah njelung ngopo ki aku. Nah, aku mah nibani bapake Gambang lah ya. Ngapunten nggih, wah Bu. Malah aku ra sopan. Ngapunten Bu, kula mboten sopan e. Rada-rada ngene. Apa aku tak nyedek Mas Da wae apa? Es gak, gak aku mugah to. Aku nek ngungkurke ki rikuh. Angger adu arep. Aku ya arep golek jodoh ning kene. Napa niki Mas Da? Hati-hati. Kok ngawah wae nggak ngemati sapa ta? Mbak ono aja GR kowe. Nggih niki dadi ati. Cilik sing seru banget. Men dipinangkani karo Dik Mega. Oh, Dik Mega. Apa jenenge duel? Oh, Dik Mega niki sing pundi? Iki lho Dik Mega. Dhewe iki. Lah kok cilik? Oh, cilik kowe ya cilik yang ngunake cilik. Agak gonku gedhe wae ra ngeleng ngelok kok. Apa sampean cilik no? Wah, apa? Pawakan kuwi lho. Pawakane lho. Ayo Utik. Ayo Dik Mega. Kok gege sak umuran ra aku ya Dik. Ya sak umuran ning kowe iki cilik tuwa nek kowe iki. Cah tuwa ngono lho. Kok cah tuwa kuwi cara bayi-bayi edan kok. Lah. Tak apa aku tak sia-sia. Iki lho, kaya iki lho alis ngene iki lho. Aku ya jane alus. Pekne kasar. Tergantung anune. Lawane. Lawane nek Mbah Siono kuwi ya kudu tegas. Lah ya kudu tak tegasi nek. Nek ora ya manut engko aku. Wah, ya. Dik Mega. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Jenengan iki sembrono pek ne Mbah. Siono pun sudo nganu wak njur tegas. Sudo rungu ngono lah. Sudo apa? Sudo rungu. Oh, cen wis sudo rungon wis suwe lah niku pun sepo. Ayo nek nyelok tante budek ngono wae. Dik Mega kelas pinter. Kelas kalih SMP, Mbak. SMP? Nggih. Lah kok padha aku iki raine. Insyaallah ya Allah ya Allah. Njur madha-madha. Wis menengo wedak. Iya. Madha-madha. Plester. Wak ngombe. Nggih. Sampean anu ya? Anu. Anu adike Mas Da apa piye? Kok mirip? Nggih, adik sak omah. Adik. Nggih. Adik jenengan? Nggih. Omah sak ta?
Iya. Okay. Kok ketok ayu iki ya? Iki kok kaya piye? Aku lenane, Mbak. Wedok kok. Ayo, kerjane emang jirine emang ganteng mau lho. Iya. Turun ibuke nek iki. Oh, nek iki turun sapa iki? Mbah kuwi. Turun tanggane. Turun tanggane gek-gek. Ya ora, ya turun bapak. Hei bapaknya tanggane. Ora. Ngawer ngawur. Yon lo Mas Da. Ya Allah. Ayo Dek niki. Ayo, ayo nyanyi ra aku ya Allah. Ayo ben sing gendhe wis ganteng ra umum ya. Weh. Salting. Wis kono dalem gak iso dijak gender wong loro nang perapatan kono. Ayo Dek megang ki ya atur-atur. Apa jenis salam-salam? Salam deh. Ini ngatakan kula nuwun kagem Bapak Gadot kalian Mbah Walgino. Ini sambut Mbah Mas Da. Mbah Walgito. Mbah Walgito. Sambut nih Mbah Mas Da sarencang. Ini mugi-mugi Kang Sarat Cikinipun. Amin. Amin. Aro apa sedulur Mas Da Galover di sapa sing kono ngendi wae? Sing ngendi wae. Ditakoni siji KTP-ne jaluki. Enggak ya. Engko jaminan. Jaminan BLT. Nggih, wilujeng dalu ugi kagem Mas Da Galovers Indonesia. Selamat dalu Indonesia. Aku ra di wilujeng dalu ora ya ora apa-apa. Lah mboten sah nek jenengan. Oh ya wis. Saiki Mbak Siono, Sihono Lovers Indonesia. Iya, jelas jumene Mbak Siono. Apa kowe? Tunggu bunga. Dagelan kelas kaya dagelan kelas. Wah, pancen anteng kentir. Basa pundi niku, Mbak? Ha, yo Mandarin. Ora jelas Mandarine. Iya. Iki aku nutupi Mas Da gak apa-apa iki? Ora apa-apa, mbok tok sing getri plek ora apa-apa. Aku takon mulih ya ora apa-apa. Kudu ngono sarung. Mangga. Ya. Tong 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 tong. Apa kuwi? Kekarane wong akrami iki sapa to sing takon duet mau iki sapa to? Heh. Iki sing takon duet mau iki sapa to? Lah ampun aku ya ora krungu kok ngado nek kanting budhek. Ya diluputke ya. Lupa. Pisan. 50 150. Suara ki halus ngono kuwi lho, Teng. Oh. Ya ngapa to wong suara aku ya nyeter ya. Mapeng e kowe iki. Cilik. Ben sing mburi iki krungu. Wah, iya. Ngerti sampean rada sudo kan ya. Ya jenenge sebagai ora. Putu lah ya kudu ngerteni. Lah wis sudo ora apa, Mbak, nek kowe blas. Banyak bicarai enggak apa-apa lho, Mbah, daripada yeah. Banyak utang. Ya iya. Wis ono go contoh lho utang iki. Wong utang iki angel lho. Dipercaya. Rata utang ya ndredeg ya kok. Lah wong kadang kala sing diutangi arek ditagih malah muring-muring. Bae kowe kudu canggih ora repot. Nggih to Mas Dijo. Nun? Ha nggih bocek to. Oh, lah salah. Budek ya ben. Ayo Mas Rus Banti. Malah Mas Rus Banti. Kanca kowe kae. Oh. Momong aku mbiyen. Nek jenengan ngrekso dalem. Eh, ngrekso dalem nek mriko napa? Heh? Nek jenengan riyen titel ngrekso dalem. Ngrekso. Ngrekso dalem sing nah. Jaga omah. Nek kae sing mbau reso. Oh. Ya kae sing dijaga. Heeh. Ayo Teng, jaga nyetar Teng gak kupinge gen. Yen gampang luwe. Gampang
azan. Yen angel, angel ke langkong. Padahal cilik ini yang beda yang iji halus. Karo yang iji jan usek wae. Oh. Ya karaktere tiyang niku lak benten-benten lho. Ayo nenek padha seragam. Ayo senadyan aku usek iki mergane ana alesane kok. Napa? Udan-udanan iki bisa kan adem, Dok. Ah, tak disiki. Apa wong ora ngake pas. Tak disiki. Tak disiki ora. Ora, mergane iki aku sumu, dadi kudu mekokok. Mekokok iki apa ya, Mbak? Nek aku nek ademahnya kukru. Karena butuh aliran udara dari bawah. Iya, kowe rasa kok kan ngomong nyemelangi. Tan kenot tinumbas ar Sunda, ah. Guys Sunda. Sunda, lidah aja. Iya. Iya no. Iya. Eh, Mbah, menengah tak tak nyanyi sik, Mbah. Nembango. Iya. Nanggam. Ngeli ising kaya apa? Ora ono ngene ya lek joget tangan. Ya ngene iki sing jeneng penghangatan cuaca. Ndak jane Mbah Siona iki jane ra ngematne ra ngrungokne dhewe. Lah, poket mangi ngliriki sinden sing ning isore kok sing bobok kok. Lah, kok ya jelas suwe-suwe. Mriki ya nganu kira-kira nomor WA-ne piro ya ngono kae. Mbah Siona eling usia, eling usia. Nah, aku usia iki ra tak eling-eling mundak dhewe kok. Usianya langka kok ya Mbah. Tapi ya mboten napa-napa lho Mbak, kaya Mbah Walgito niku arep wis usiane pun sepuh nek cuane banyak kan ya bebas. Lah, jenengan wae ngendika golek jodoh lah niku mbok menawa. Juragan Mbako, Mas. Wah, lagi. Iya lho Mbak kuwi. Ampek. Mbah Walgito niku juragan Mbako. Mbako. Mbah Walgito kekangene Mbah Siono. Mbok dicelok oh, Pak Suryane mirip. Mirip. Heleh. Mirip Mbakune. Heeh, ya dilanjutke. Rina Walgito. Yeah.
iya. Joget ning anu ngetke ngisor e. Ayo nek kepleset. Ngene apa? Ah kecemplung. Mrene nemplung rene ngidak sinden repot to. Halo joget ora pindah-pindah. Mbok yo ngebor-ngebor sithik. Ayo monoton nek wis tuwa. Ayo sampe bawah ngono lho. Sampe bawah ngono. Ngikuti tren saiki yo pargo ya. Ono nole selora. Ono, paling yo mancal wong siji. Nek ora yo nggon peteng ngono. Lah tenera ketok. Sebagai orang tua itu harus memberikan semangat lebih. Oh semangat. Nah iya makanya lah, emang gerong mangap-mangap tok renek suarane. Hah? Kelakus. Ayo. Kelakus ya kon ganyi. Mas tak terusnya ndak padu lho kok Mas Dah. Ayo diteruskan. Rindu. Woi, woi. Lho aku biyen cilikanku ya halus ngene iki lho. Allah. Tenanan. Aku biyen cilikanku halus nek tenan. Halus wong jake se bayi rungso ngopo-ngopo. Ora, pas SMP nek sak umurane dadi kaya nostalgia. Zaman cilikmu tak dusi wae mengkal-mengkal. Lah saiki kok ngedusi ora gelem jenengan? Ora. Nyapa ora gelem ngedusi aku putumu dhewe lho. Sempit gone. Apane? Mah jembar gone penari sendok. Ya kono melu kono ora apa. Ya kono melu kono. Sampun Mas Dah niki pripun niki kula? Pun dipinangkani terus kok pamundutane ana 70. Terusane niki gubuk asmara niki. Ya monggo ajeng dipinangkani kali sinten monggo. Ya. Ayo milihne wae Mas Dah milihne. Aku tak nyedek jenengan mboten pareng ya. Heh? Piye? Oleh-oleh nek gur nyerak tok oleh ning nek ora arane demok-demok aku iki ra seneng demok-demok. Aja kuwanine ya nek mayang nek ora mayang ya kuwi nglentruk. Lah ora entuk-entukan kok. Lah wong isih bocah kok ya cah. Ayo ini siapa? Ayo Via. Mbah Siono sing milih arek sapa? Oh, Mbah Siono sik sing milih. Lah sing wong tuwa iki pilihane apik. Sing ndi? Hah? Sing lor dhewe? Ayo sapa? Lah sing iki. Sing ginuk-ginuk apa sing nyegerne? Sing rajanu Mas, sigrak sing ndi? Wis manut jenengan sapa? Aku ya rong kelino nyigrake kok. Sigrak. Ya
Ya apa karo ya sapa wis bebas sing niki ya apa. Sinten niki Mbak, sinten? Mbak Sarah. Mbak Sarah. Heeh. Sarah. Iki kakak tingkatku iki. Kakak kelasku iki. Aku nek pilihan ki tepat. Malah lah. Ya seleramu wae Mbah jane. Dik, kene Dik. Ya wis sing sak remene jenengan. Heeh, sepati Mas ya. Yo. Jane no wong lanangi senengane sing piye to? Heh? Wong lanangi sing piye senengane? Ya nek kowe iki ora ono pilihan. Rahasia jare rahasia ile. Rahasia. Rahasia pabrik. Rahasia. Ya. Dhewe kok senengane sing rondo ngono kae. Oh. Iki senengane sing piye jane Mas Da iki senengane sing piye nek wong wedok? Sapa ne? Tipe cowok itu beda-beda. Yo tipe kala itu sing gedhe. Aku apane sing gedhe? Pamane ku sing urung rampung, gedhe dhuwur, gagah niku. Terus brengose tipis-tipis. Oh, no, beda. Aku nek piyayi putri sing tak pilih tetep atine. Alah. Rempelone. Wah, kok nang angkring ya. Ususe, lalu liane. Eh, Mbah, Mbah, soalnya pengen aku bahagia, ra. Seneng nak aku bahagia. Iya toh, makanya aku kan putumui. Nah, aku kira lagi tekan Mas Da toh. Kriteriane dek, wong wedok edek aja apa? Jadi ini gede, ya toh. Gede dhuwur. Aku kan dhuwur toh. Aku dhuwur lah. Ya dhuwur, nek pancen kota ya dhuwur. Dhuwur mu pira? 149. Balah lah kok cepet. Karo tengah meter wae susu. Ora eneng. Aku 11 cm wis dadi pramugari. Walah cepet. Kuwi wong apa jenglot? Ya wis ben. Nah. Iki lho apa? Sapa sing nganu bar kok gubuk asmara sapa? Mbah Walgito. Mbah Walgito sing ngersake. Heeh, sing ngersake Mbah Walgito. Iya, gubuk asmara. Lah ten ngriko nika. Lah nika nika. Nduk, sing pundi kirangan sing? Oh, lah nika. Oh, sing dalem. Anu, Mbah Walgito nika ten gubuk asmara nggawa cat abang to. Apa? Lah ten nek gubuk asmara nek stempel kelurahan. Ono warna abang, tondo isih perawan kuwi lho. Aku nek ante ngomongi mah deg-degane. Maksudnya apa toh? Aku enggak paham. Apa wis kowe iki? Kebaya abang. Oh, kebaya abang. Heeh. Oh, gak apa-apa. Kose-kose ya. Iki dibawane mboten Mas. Ya dibawane, dibawane duet. Iya. Apa Mbah? Iki ya ben ngendika. Oh, nggih, matur napa Mbah? Suarane aku rung krungu e. Alah, alah. Oh, tak suarane gelem Mbah. Malah botok gerujuk ujar. Aku wis kudanan lho nang kono dadi payung nang kono kuwi. Nang kono wisatane ngendi wae? Ora apa-apa. Nang kono watu guyon. Dian ya wong tua to mayer. Ayo. Lah opo isih? Eh? Isih mayer. Ayo sak anu ne lakune. Sok lho pucet ngono kok. Eh? Pucet jenengan iki. Aku wong Indo kok. Apa kuwi? Pucet ki wong Indo putih-putih. Indomie. Endo yeah. Grosir. Bawani. Yo. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Terus keting. Ayo pambuka. Lingsem yen ke mutan. Halus ngono kuwi penak. Lelah. Lelampahan kang kadon domblong kabeh lali nute kok ngantek ndoh terus no tulus
Tresno tulus. Ayo, ayo. Ngeneng bukas marang. Cengkok simbah ya ngono. Ayo. Ayo. Yo, yo, seragen ke langsung, Mas. Aku sik. Ayo bebas. Oh iya. Lah sing penting kono. Wah nyemelangi tenan bocah iki. Ya. Kreatif kok ya nek. Berarti terlalu kepinteran. Aku harus nyuara lho, Mbak. Ya nyuara kok ya lambemu dhek kok. Yen. Yen liwat aku ke. Tempo niki semene iki ya. Nek ngemek ngantuk atau ngantuk. Ya penak tapi nek jogeti. Cadetan sajron. Mohon jajal, Mbak. Demoan apa?
Apane? Apane wong arep takon jawel janggute kok iso nyah-nyoh-nyah-nyoh. Arep tak demok kok malah. Ya ayo teruske, Nduk. Iya. Acep. Cet-cet-cet. Woi. Iki wis diaturke loro agian. Loro. Tase kathah to pamit. Tase jane tekan subuh. Jane nggih tase kathah iya. Terus selanjutnya Mas Dah. Selanjutnya fragmen antara Mbah Siono kalian. Aku go fragmen iki ki saru e. Aku Mbah Sedhik we mah garesku kena gampang. Loro e. Heeh iki ra iso iki fragmen iki to iya. Apa aku fragmen kalian jenengan nggih mboten napa-napa? Mah aku mah. Aja aja. Wis aku dadi roro mendut ra apa-apa? Ora. Aja aja tenan nek ro kuwi. Aja aku. Remuk. Kok koyo benci men to ro aku iki. Ora lha iki uje bocah. Aku ya bocah. Ah kendir. Ya wis. Niki waktu sih enten setunggal. Sambel kemangi niku wau lho. Iya. Heeh. Ya karang ya sing jeneng cerita iki mesti bae historine ya Mbah. Nggih. Alure apa kenangan-kenangan masa lalu iki mesti bae teringat ya. Anu disambungke kelingan dadi ati iki kanggo sejarah. Nggih. Dadi ati to, ketemu to. Apa pandeng-pandengan, temen-temetan terus dadi ati, terus ning gubuk disambelke kemangi. Ya. Ya niku nek Pak Walguna ya. Pak Wagito. Nek Mbah Sihono piye kisah cintamu piye? Aku tunggu poin. Piye maksudnya? Apa perlune nek biyen? Oh, berarti satset. Wis rasa berdele-dele. Lah nek saiki ya kur manut. Lah mosok ketemu langsung rabi kan ya ora mungkin. Ayo ora. Kaketang culek-culekan sik apa piye? Apa kowe? Wis ayo gak apa. Ini nyemelangi cuwek-cuwekan bareng. Culek-culekan. Loro to, loro. Heeh. Mosok tak kira ya enek kisah cintai. Ya ora eneng. Aku kira ndek kisah kok. Aku nek saben taun kuwi ganti memori kok. Memorine ganti. Ayo kur ilang terus ya. Niki sambil kemangi kula kalih sinten? Pun jenengan piyambak nopo sih? Tapi mboten usah dibawani ya. Oh, mboten usah. Iki mantep lho, Ting. Sambil kemangi iki lincah nek iki. Heeh, genah. Kok sing wingking kuda kejawahan mboten? Mboten. Tasih semangat, Pak. Sesih. Sing banter no, sing seru. Kurang seru. Waduh. Nek mangan. Sing bengok sing ngarep kok ya. Sing bengok sing ngarep kok ya. Heeh. Sing ngarep tak rada rene. Sing ngarep bengok-bengok ra nyawer. Iya. Apa-apa Pak, tapi ngene iki wis apresiasi oh, banget. Apresiasi. Nah, iso diodot iki kena nggon. Seni budaya ku ora sang arep-arep. Nggih. Iki mah tok langkai. Iki piye to? Wih, sing penting ade caos panglipur. Nggih. Ha dinggo margya sunatan ku mau. Nggih. Naufal. Mas Naufal. Iya. Naufal. Nggih, niki sambil kemangi langsung mawon. Sambil kemangi. Nggih, langsung mawon. Ya bulek to ya. Yo yo. Malah yae cepake mundune. Ya yo Mas Kimbo. Sambil kemangi. Yo. Oh,
Sudah dipinangkani sedaya pamundutan saking Mbah Wal kita. Nggih. Sambel kemangi. Nggih. Heeh, iki apa jenenge? Terus ana pamundutan iki mau ke lho sing napa? Anu, Mbah. Pamundutan rujak jeruk saking Pak Rudi, siapa Pak? Wah, alusan iki. Wis alusan. Saking Pak Rudi Jogja. Oh, Pak Rudi nggih. Heeh. Sing dikersake pancenipun Mbah. Anu kok Mbah? Mbak Niken ngasih arep lan. Oh, Mbak Niken. Iya, heeh. Ayo Mbak Anteng karo Mbah. Mbak Anteng lenggah riyen. Iya. Istirahat dulu. Rujak jeruk bar sambel to rujak. Heeh. Lah wis seger ora sebene. Iya. Es degan kopi wala. Ah, ya tanjit. Heeh. 76. Kok mboten disepati? Ya disepati sing nyeleneh sepati. Ya. Wilu jendalu Mbak Niken, Tante Niken. Iya. Iya, menika pamundutan saking Pak Rudi Jogja. Saking Pak Rudi Jogja. Nggih, konjuk kagem Pak Yono ingkang wonten Jakarta. Nggih. Kae ngapa kae lungguh nang kono kae? Eh, ampun teng ngriku ndak kejengkang lho. Ora, iki aku ya nang nggon. Wis tak jarak kok. Mengke basah lho, Mbah. Tak jero diajari mengke. Nek teles kaya ket mau. Lah iya kono. Kok gampang menteles lho. Memancing suasana. Nah iki wis genah iki. Apa yo jek iso dipancing? Ya tekate di jolo. Aku tak lingguh kene wis. Wong iki monggo pundi? Ngendi ya? Ndhuwur itu ora iki. Wong iki titele MB, Mbah. Apa NB? Master biologi. Iya. Nganggo S biologis. Oh, MBS iya, heeh. Ya, mangga. Penyura apa songo? Rujak jeruk. Songo mawon. Nangge songo mawon. Nggih. Impilane akeh iki. Songo. Sing dingkut maksud e iki larak patetane. Oh, larasan nggih, nggih. Patetane. Ya ngawur. Ya. Mana? Jos Mbak Niken iki cengkok gregel. Niken napa jos kok. Apal napane? Apa ampun nate nyobi. Suarane. Oh. Maksudte. Utu-utu apa? Rajeng rajeng iris. Penyanyi tenan, penyanyi
ciri-cirine mikire nyekreng ngene, wis nganggo dingonoke. Ah. Iris, iris. Ayo dijokke mundurke ngono. Niku teknik. Lah iya ku teknik. Teknik vokal. Aku wis hafal kok kowe. Nek ngeten iki rak metune swara niku. Nah, dinggo ngatur pernapasan. Nah, iya. Betul. Napas buatan. Aku nuke dhewe cara dhewe gawe eko manual. Iki mikir di ngono. Nggih. Gaber. Dedet. Kamu lere race ruce tan kendat tan sarce Raceh kok mah dong lentruk to ya ngrungokke swara kaya ngene iki marane iya penak ning ati lusut lusut suarane meneng wae mbah aku lagi kontrasepsi konsentrasi kok wow. Oh meneng ya dureng-ureng monoton oh iya lambekane jenengan iki muni lho ngik karang jak menjiwai ola demok mulo ya mengi ngampet e mukata tinya cepi rujak ekinacer jero Neng layah. Wah iya. Neng layah lambah. Kula petu. Lah Jawa. Ampun ganggu ta. Trauma. Kula Jawa. Lombok rawit Nora suwe bapak ne dole Jeruk sarwa matuk janji ati
Sembah nuwun. Iya. Heeh, Mbah Seono. Dalem. Iki kok tak rasa iki wis sing pamundutan sing wigati-wigati wis diaturke kabeh. Iki ya sing jeneng gojekan iki nek kurang ya kaya kurang prayogi. Ning nek kokean ya bajet nggih boten sae. Boten sae ya. Mila saking menika kula gojekan sak menika kula kethok semanten riyin mengke kula lajeng kene golo-golo. Matur sembah nun, alhamdulillah leren sik. Lenggolekin ndoro werku ndoro leren sik. Wah, kesel kok ya perjalanan jauh. Bapak meng leran-leran pendam-pendane angkringan dindeki wae ora kajen babar blas senengane ora. Nganti duitku gare 2000 wis ora kajen. Matur sembah nun. Istirahat dulu brik rumiyen mundalu punika Petruk sowan wonten dalemipun panjenenganipun Mas Gatot Widodo dalasan Ibu Hastuti ugi wonten dalemipun panjenenganipun menika Bapak Walgito wonten ing tlatah Njurukan Sumberharjo Palambanan Sleman dalam rangka acara Walimatul Khitan panjenenganipun Mas Noval Aldiansyah putra saking panjenenganipun Mas Gatot Widodo kalian Mbak Hastuti ingkang sampun dipun khitanaken bentuke wis enggal wis saya dewasa biasane nek wong bar supit menika lare tas supit menika njur ngagor-agori niku tahap kedua. Tahap pertama nek pun total mari le supit mesti kemawon ngimpi teles sah menika mesti. Menika kok mboten nama saru menika mboten lho nggih. Menika kula klirke ngeten iki supados sedaya menika pirsa. Besok yen to putrane dikhitanke, putrane disupitke, ha kuwi ana tahapan-tahapan. Ha menika aranipun puber. Wonten ing pelajaran bimbingan konseling, wonten pelajaran ilmu pengetahuan alam, wonten pelajaran prakarya menika wonten. IPS PKN menika ugi wonten. Lah mula saking menika mengantisipasi anak menika supados sampun ngantos kecentok utawi mbelok wonten generasi ingkang mboten sae, saenipun nggih. Kersane nalikane bocah menika nek wis bar supit terus mengalami masa pubertas menika kersane bingung, aja njur malah mudeng we aku ngene we aku wis dewasa, aku wis ora menika kirang trep miturut kula. Awit menawi bocah menawi pubertas menika duh aku kok ngene ya, iki ya gene ya, iki kepiye ya, biar dia mencari tahu sendiri ya. Bisa dipelajari di sekolah, itu akan mendapat edukasi ngaten menika. Menawi Mas Noval menika mbincang kelas 6 mesti kemawon angsal edukasi. Menika edukasi seksual menika penting saestu.
kersane ora sembalangan ngecakke barang kaya ngoten niku niku. Ngoten menika. Iki kok dusorak-sorak ngopo to edukasi kok padak ora. Lha niki nggih nate dipun edukasi ngoten niku nggih alhamdulillah nggih ora kula nggih nggih sharing ilmu bermanfaat ngeten iki eh nderek ndedonga jurung pamuji. Mugi-mugi panjenenganipun Mas Noval Aldiansah anggenipun sampun dewasa sampun menjalankan sunah Rasul menika sedaya penyakit sedaya sesakit ical lan benjang dungkap diwoso saged dados bocah saged dados lari ingkang mikul dhuwur mendem jero kalian tiang sepuh berguna migunani tumraping agama bangsa lan negara lan kiwa tengen sak kiwa tengen ya alhamdulillah ya ora kurang-kurang kaya jan Mbah Wal kita penjane ya jan luar biasa tenan juragan bako juragan apa-apa pokoke Mas Gatot juragan travel wis akeh pokoke wis nggih niku wau Mbah Wal kita niku napa-napa kagungan napa-napa duwe sing ora duwe ming kanca turu ha milu sak menika wonten ing mriki menika wonten salah satu ing sinden mboten kok salah setunggal ada beberapa mungkin ingkang ngersakaken monggo maksud ngersake ditanggap lho minjang teng mriki wong ya insyaallah Mbah Wal kita nalikanipun kula survei wonten ing Manis Rengga wonten dalemipun Mbah Wal kita ingkang mereka mereka kalau sampun dipun suruh pirin pun di pun Mbah Wal kita pun maring cecolo masuk nek apa ki omahku sing keri ki dadi insya Allah nanggap meneh alhamdulillah mereka niku lho jeneng kelakon men pun diajeng ditanggap meneh lah menapa nek nama mboten wong ketrima Mbah Wal kita menika lho maksudnya napa mboten piyantun sing ketrima tenan Mbah Wal kita lak nggih mboten ngoten niku eh matur sembah nuwun ning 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 nong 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 eh lekas nembang ben gureng-rengeng iki sing biasane wae semen diarani monoton ya mbok ben warang wong ki pengetahuane terbatas ya di wong ki dipersilahkan untuk untuk budidaya ning kan ya pasti ada keterbatasan ruang dan waktu menika eh tak ngundang Kang Gareng karo Dik Bagong iki lagu senengane Bagong ae orang ngira sing ngripta Mbah Narto Sabdo eh tak bukanane celuk surup surya mripatku meremelek tansah pilih saku tansah tumlawung kaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
warahmatullahi wabarakatuh, Truk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabarmu, Supra Petruk? Apa? Wong kowe bareng ngempok aku ya. Madak kowe ora sak dalan-dalan karo bapak kowe ming jajan wae. Ayo karang kanan ngelih kok ya, Truk. Kowe senengane kok ora. Ya sing penting sehat Bagas Waras ya, Truk. Heeh. Sing disuwun ya ming siji, sehat Bagas Waras, karena sehat dan Bagas Waras menika adalah kuenteji. Kunci, kunci. Heeh. Heeh, iki awake dhewe mbeng iki ana ngendi, Truk? Onong telatah jurukan Sumber Harjo Prambanan Sleman. Wee Prambanan. Iya. Mbok cicak, ayo aduh Prambanan sih kono. Iki Prambanan kidul dhewe le, anu Kang. Wee ngono ya. Heeh. Iki lor Piyungan, iki mau awake dhewe metu Piyungan ngalor. Ngono. Heeh. Kuwi sak durunge RSUD mlebu nganan. Ha kuwi njur belok-belok tekan kene. Alhamdulillah ya, Tru. Iya. Sore mau diberkahi kanthi adicara nggih Jawah. Mugi-mugi berkah tumraping para tani. Wah, nyatane saiki usum erekan pari ya, Tru. Ha iya. Iki mau sak durunge aku mangkat iki yo ngerek dhisik. Bapakku aneh, bapakku aku ora kurang ngerek aku. Aku kalau ngerek itu gatelen, aku enggak mau kalau gatel itu. Guaya mureng senengane ora. Iki mau lagu anggitane, tembang anggitane sapa, Tru? Anggitane Kinarto Sabdo. Saire jan peh nyenengke ati. Iya, cocok karo lakon uripku iki lho, Reng. Lah ngopo lakon uripmu? Ya wis werna-werna ta sing jeneng wong menjalani kehidupan kuwi mesti ana munggah medune, ana ngiwa tengene. Ha iya. Ning piye wae aku tetep kudu semangat. Ya, mergo prinsipku iki aku nglakoni apa sing tak senengi. Iya. Ngono lho, nek aku seneng gaple ya gaple. Maksudnya iki gur contoh maksudnya iki sing hal-hal positif wae. Ha iya. Pokoke apa wae sing iso nyenengke ati kuwi mesti lakoni. Ya, kaya ta lirike lagu iki mau surup surya mengine wis teka mripatku meremeleng tansah eling rasaku tansah tumlawung kaya wong bingung. Aku ora ngira tolonging wana kepathokmu tiara rasaku nelongso nimas pranyata tansah ngledhek sung ngene iki kuwi wis jan kuwi saire bermakna reng nek kowe gelem goleki weng ning iki aku ora arep ceramah ora arep panjang lebar mengko ya mergo iki ana makna tersembunyi. Iya. Terus bajutane goyong ngene lelakonku. Ha ngono kuwi. Iso uga ditibake sumuruping surya baya suri. Langit peteng iso langit iso mendung. Iya. Leli pengan. Ana nawala mau kon maca sing kirim isih ana mburi kelir. Oke siap. Iya. Oke. Diwaca ya mbok sitok kali. Iki aku tak ngedheke Ndara Wiyaga. Sapa sing arep ngedheke? Sing unik dhewe Pak Dekarsi seperti Mas. Seperti Mas. Ayo Pak Dekarsi lakon ngadeg tenan kelakon ngadeg tenan Pak. Alah ora gelang-geleng sarungku balik kene ora gelem. Kademen aku arek tak kemul iki. Ayo jumeneng. Ayo bintang tamu jenengane iku kok. Gelem kan ngatur ae. Iki angkone iki esuk-esukan lho, Reng. Iya, biasane esuk-esukan iki ngadeg kabeh kok. Lah iki kok klekus. Iya. Biasane yaene iki wis. Nyuwun sewu, Pak Dalang. Nggih.
menika kegandengan pepunden menika wonten ing Kang Rawuh menika Mas Kesno mbok. Lha pundi? Saged pun aturi. Lha pundi? Piyanyine pundi? Wonten panggung, minggah wonten panggung menika ngagem topi wonten kaca tingalipun menika. Lho ya pun. Lho kok gak ketok. Wala ulun kita. Oh ya, ya disepati Mas. Tunduk. Tung. Ndem. Tunduk. Monggo Mas Kesno. Monggo aturan. Roni cengengesan itu kan. Roni jejer si dia nak cengengesan. Janmi bawah ni tenan anggereng. Biasa asar. Janmi bawah ni tenan anggereng atau ni aduh, wangleng. Kena kita lah sesar. Lagi sak meriki lo keting kerkesannya ketinggalan. Bawa ke dunia aku tak mayang. Jor apa apa. Ini bayaran yang guna aku kape. Langatan. Jee segera dulu Mas Ansor. Jee. Rakyat datang ke Suwan kembali ke. Safari wayang. Weh, wilujeng enjang ugi Pak De. Niki malam ini kan ada beberapa titik pegelaran wayang nanti tengok oh, jauh. Titik. Maksudnya ki tempat nanti, maksudnya ki lokasi oh, beberapa itu ada yang. Ada beberapa titik. Gak tahu saya. Cici loro terlalu Pak. Bukan ini itu. Maksudnya. Berarti 14 titik. Aja. Hahaha, brojong. Urung mesti double ya. Aja. Oh tak ada ni orang 14 titik kok berancur langsung wah. Ira kabeh padha. Nggih, iki mau bar jagong saka ngajet Dek Ansor. Oh, nggih, ngaten. Oleh Pak Sugeng. Nggih. Sing ngasta Mas Hening. Hening kok penting ya? Mas Hening. Nggih. Saking kalasan mereka berarti. Nggih, wau. Ora. Lah maksud kan lokasinya teng mereka. Ngajek orang kalasan. Kalasan nopo ngajek? Ngajek orang nggih. Nggih mriku niku Pak. Bingung jae. Bingung aku ki ora palyo jae kula. Nah, nggih. Heeh, nggih. Niki niku koyoke akeh, koyoke kathah pamundutan. Ah, niku dibinangkani. Lah nggih, mila niku. Dideke Prabu Ndara-ndara, Prabu niku dideke. Lah, moko nika dideke. Lah. Wah, moko nika ben nika aja kluthuk karo aja klithik. Lah nggih. Nek nika moko gandeng nika kan melu kula suwe. Nggih. Lah dhisik kan aja klothok. Kluthuk-kluthuk pun mboten lha iki. Nek nika sing ngempul mau sapa sing ngempul? Mas Rohmat. Oh, Rak Rohmat. Heeh. Mm-hmm. Jos. Moko dibinangkani, Mas. Iki tak golekane sik. Ya koyoke kok ana sing nyempil-nyempil iki mau. Mengko riyen iki ya, tulisane katur Mas Dalang nyuwun lagu Satru nyuwun rungkat rasa Bali. Oke, oke. Jenengan ngesto kibot mboten jenengan? Aku. Nggih. Ha kibot iki mau wis 14 titik karo arek ndemok iki. 14 Roni. 14 kunci. Nggih ngoten niku. Nggih. Ki Sukisno. Oke, ampun niki kula maca lan iki lho. Ya ana tulisane jenengan barang. Iki enten apa iki jenenge? Saya tak delokane. Niki kathah soalnya. Iya, diwaca siji-siji. Mm-hmm. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula Pak Mulyanto Ude Kambing Mara Mulya melayani jual beli kambing masak tongseng gule nasi bok akeh kok. Siap diantar sampai tujuan Pak Mulyanto 085747010987 Rumah RT 2. Ngendi kuwi? Mbah kok pake ngoten niku. Ya. Kula nyuwun pepeleng ingkang nyekar Mbak Mega mugi-mugi Masda tetap sehat lancar dikasih rezeki dari Allah. Matur sembah nuwun. Amin. Ya. Matur sembah nuwun. Niki pepeleng masuk kula selehne mriku riyen. Ya. Dipontho-pontho reng mengko ndak ora. Iya, ndak ketelisut duite kecer ngono kesenengan dikasih den nemu. Arep meng 100 kae berharga baginya. Bagi awak dhewe. Iya, nyuwun Mbak Anting nembang. Oh, nggih, wau sampun. Nggih kula wacake sakniki tapi iya.
tak bukae meneh, wah kandeli pacane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Da, kula Pak Haji lu kita lan Om Tatok Pakusadewa, Ketua Mas Da Kalovers Pusat nyuwun tembang dadi ati. Oh, kalau wau sampun kula gabung nggih. Ya. Sawer 500.000 matur sembah nuwun. Ya. Mereka kekandenaken kula kentunaken dhateng sedaya kru Ansor Laras mugi tansah kompak selalu. Amin matur sembah nuwun. Ya. Ya ana melih. Ana sing ketelisut ora ya iki ya. Bingung kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Da, kula Pak Sugiono Jambi lan Pak Sutoyo Pontianak Mas Da Kalovers Korwil Jambi dan Pontianak nyun lagu setia tuhuh ingkang nyekar di Mega Sawer 400.000 tembang menika kakentunaken dateng sedaya Mas Da Kalovers seluruh Indonesia. Matur sembah nuwun. Ja. Oh, Pak Dekesno bawa setia tuhuh. Setia tuhuh kok aku. Lah duet kali. Oh, niku lho. Duel, duet. Oh, duel. Nek kon duel aku gelem sar. Maksudipun menika ngaten. Duel. Gugur-guguran sar. Duit menika duit. Duet menika ki oh, lho saut-sautan lho. Ha iya. Oh, duet. Duet. Sing warnane biru kae. Hah? Nek dipangan kaya biru kae ning lambe. Duet. Oh, kaya duet. Duet. Duet sing mok nggo kuwi to. Pundi? Nang jero kuwi. Kok ngertos wernane. Nggih, monggo sinten ngaturan bawa setya tuhu. Di Mega, ya kali jenengan kok ya. Oh. Jo, ayo bareng. Bareng. Bar. Maksudnya iki Ansar iki wis ngajari sing ora-ora. Wis cilik. Wis cilik kowe iki. Jane ngaja. Engga. Ajeng saka sapa sih monggo. Bebas. Engga. Amin takku. Ora kon ngadeg le. Ora wis yaene. Ya. Angel. Yo, iki lho dikandani sidel justru Yahmine iki wayahe lagek. Oh, ya ta. Yo mau jam 11 tekan jam 2. Lho saiki lho sidel-sidel pengalaman dua lho. Edukasi. Lah kono urung kok ya. Lah kepiye ja? Yo ngejo le. Ben, ejo yo ben. Yo. Nimesitasi. Niku piye kae piye ya lah milon niku piye terus terus itu yen sarungan wah jadi malah ngajari cah cilik-cilik ben ayo ing sarene sindan kula kuwi polos kabeh. Ha kuwi sing dipageri. Ha kuwi sing marai pengaruh. Sing iki lho, njak saru terus sing kaya nanik ramini lho. Wong dadan gigang sa rambut kok dadan gigang rambute iki piye to, Pak? Ha iya. Wis diloko. Sebulan ora genah. Lamun atuh caketing atuh
ati. Impul aja maido lho kowe. Yen cedak tansah mulat sito ase ini ya ampun teng riku kepengaruh ndak aku dadi katut ya suka setrum karo cacah iki aku wis njong aku tak lungo njong kesempatan emas nyetrum cacah iki jane wis ngajar wong tuwek nek nyetrume iki ora ngelarani kok heh nyetrume iki ora ora lara rasane piye sor heh rasane piye ya ngono kae diaburmu kaya wis tau-tau wong weh weh kepiye nek pengen dang dadi kusik lah wong jenengan iki lak yo nek pengen dang dadi sar melu guru-gurumu kok banget lho marahi kok sing ora-ora to jenengan lho tenan lho kae kepiye dialange kudu ngono kuwi dangke kowe ora percaya lah kowe tak ada brojong kuwi. Sesuai kan usia ta Pak De? Brojong ya ngono kuwi dhisik. Kelas 3 SD brojong wis dicalok. Lah niku kuwi asline do briefing kula lah tak briefing genti ya pabrik tok story tau ya. Oh malah pabrik. Lanjut. Lanjut. Pindo mimilan mintuno. Ayo bareng nimas hana tepi wajib sigro sigro apa sih itu? Sigro sigro wah jalan kutekku ya sigro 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 tungtungtung tak tungtung bilang tungtungtung wah gendiku nih jadi lalu kayak banget cak ayo kecaknya tinggal sing apa mayoknya moko lho entang dong entang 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 sigro sigro tintek ke iya situasi be perayaan ini ngeten Pak De yeah. Ini gandeng niki nggih sepisan kula kula nuwun wonten ing tlatah Ngayogja mriki menika nderek gladi wana sedaya rencang-rencang menika menawi wonten salah setunggal ingkang wonten kekirangipun nggih kula nyuwun pangapunten kula nyuwun sarane iya yeah. saran aku dhewe uripe mosok masuk saran lah mila niku kita itu harus saling mengingatkan harus saling peduli ya saling peduli okay. Sesama mosok masuk bukan ngoten maksudnya iya sama seniman lah wes sapek tegese sapek dadi ansor le pemayang wes sapek okay. Kan rezekimu lumintu disyukuri nggih alhamdulillah disyukuri ngatasé nek didelok saka sisi umur umur burung tekan nggih ning neng nggono wedok wis tekan wah aja digigi mangsa ya le sekolahmu terusno aja nganti mandek lah nggih ngene lho sor ngene dadi aku tau matur karo panjenengan ingkang pinanting pakurmatan Bapak Brojong nggih oh wah kae tau tak wejang Brojong nggih pripun dunyane seni kuwi ora keneng dijagake nggih pasang surute awak dhewe ngerti ning sekolahmu tetep po nggih muga-muga dunya ning seni anjayeng bawana terus lumintu ngono lho amin nah ngono ning sekolahmu terusno aja mandeg dalan aja kegundho karo iki iki aja mboten iki ming niki kok oh iki tak to iki tok oh iki anu yange ancar iki
Masya Allah. Kok gue ngerti jodoh tak sar. Lah di GG mongso kali. Oleh GG gue lagi. Sengendang. Walah sengendang. Kedulan kedulan nih neng anu loh yojo ngono. Iki anu nemet-nemet kowe bae kowe iki ya nemet iki asline seneng ta? Ya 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 iya jane wis kek kek ditenani wae ndak apa sih njo. Nun, wis ijo ya. Maksud iki rasa ora kok nggon kono anu ora. Sesuk dolan ning Manis Rengga. Nggih. Kok cerak rene kok ya ora mampir ning nggonku to sor-sor. Lah terus sing mriko ae mana. Sor-sor kuwi tegese gendhinge Panarto Sabda kuwi lho. Ngerti ra kowe? Lah kula sor-sor. Nyosor ora Subo Kastawa ya sor. Ah Subo Kastawa Rengga kae. Kok contone kaya mau Pak Narto Sabdo. Nah, tiru kaya Ki Narto Sabdo. Nggih. Ki Narto Sabdo kan gendhing wis ngurupi wong sak donya. Nggih. Gendhinge dienggo kabeh. Nggih. Nah, kowe ngerti to? Sing asma Sinandi gendhinge Pak Narto ning apa? Napa niku? Ngerti ta? Ora ngerti. Cobi kula. Nang nggon aku kudangan kae asma Sinandi lho kae. Kunti nudang kudang tansah bisa leladiki nggih narbuka rasa tentrem hangayomi to tata susila kae tekan medun Kinarto Sabdo arep mudeng mudeng ora nggih yoga-yoga ora mudeng nggih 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 aku gunane wong akademisi ya ngono kuwi nggih dadi mudeng bagonge ya omong no kok meneng ae gong. Eh, nah ngono. Kula iki enggak teke meneng ngene iki. Nah, yo penjane Ki Narto Sabdo wis wong nguripi tiyang kathah, nggih campur sari ngoten niku. Lah, mbok dicetakon kimpul kae angka kanggre dilem ngono wis gedhe ndase nek. Jur wadul nggih. Ikutlah jejaknya Ki Narto Sabdo. Wis itu hebat. Aku yo ora ketang sithik-sithik melu jejake beliau. Zaman campur sari mumpul ya aku melu mayok ke campur sari nggih tahun 2000 ya nggih engko zaman jadilan kanggo kabeh ya to gundingku kuwi mbok cinta pertama Malaysia nang jadilan rabu tresno jadilan sengit nang jadilan ra gunding nang jadilan ku malah sing payu nang jadilan to ki aku ayo nganti kentekan demit ya apa-apa sing penting kena golek pangan ki aku seneng lah nggih dilanjut Mas Ansor nggih jangan patah semangat siap jangan semangat, nek kudu bisa ngatur waktu. Ya. Waktunya diatur, kesehatannya dijaga. Itu yang paling penting. Matur sembah nuwun. Gusti Allah ngijabahi kabeh panyuwunmu. Nggih, matur sembah nuwun, Pak Dik. Nggih. Nggih. Sangat migunani dan bermanfaat. Nggih. Iki ya sing jeneng kula niku pemula mesti akeh kurange, kekurangan menika tansah sumanding wonten ing kuping kiwa tengen menika. Tangan kiwa tengen, lambe menika mesti selalu kurang dan kurang, tidak ada puase ya reng. Iya. Ayo Dik Mega di apa kuwi langgam ke. Iya. Stasiun Tugu. Sejatuhu. Stasiun. Stasiun tandung tantak. Tugu. Jadilan. Ana mau no drama ya tak. Iya. Aku ngenteni. Jadilan Terima kasih.
Pakde. Niki kok sempet anu to, cakepane rada anu to mangke. Apa aku ngenteni ta kamu. Iki mergo aku wis suwe ora dolan rono dadi iki dinten to. Kok iso gathuk-gathuk kae ngono. Weh, iso kan ngono kuwi. Dadi Pakde. Sinten Pakde? Oh, encen kok. Arep brakot uang kok nika. Ayo tenan anger wis gereng iki berarti aku ngeleh. Nyeduk sego. Ya, dilanjut. Mugianto berlari niki mboten ninggali napa ngoten. Wah, lha engke. Mbok terke dolan rono aku. Wah, nek nang nggonku kotakku tak tutup iki. Mboten kula mboten ajeng njaluk. Kunci gembok. Mengajeng nedak niku lho. Beto dlumen. Nar nurun tak bukake le wayangku apik-apik. Nggih. Ora sombong le wayangku apik-apik turunan. Siap. Tatane Mbah Mloyo Manggisan akeh. Nggih. Ono Jarnoko, ono Kresno, Werkudara dan macam-macam muka turunan, guys. Insya Allah. Iki wayangmu dhewe. Senes niki sewan. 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 Ning niki cok kula mangsa salah siji ono sing tak go mule. Oh, kok go mule? Ora omong kowe. Wah, aja dadi durat moko. Durat moko Tresno wae kowe ya. Sing ngajari sing ngendang monggo, monggo dilanjut sampai apa wayang oleh. Matur nuwun niki wae dijabuti karena Jawah niku wae. Oh, ngono. Nggih. Ono sing nglawas bareng. Nggih. Kagungane Pak Totro Kentreng Semanu. Oh, ngene Pak Totro to. Nggih. Alhamdulillah apik-apik wayange. Nggih. Aku ngenteni wayangmu wae. Nun. Wayangmu jare iso kae wayangmu. Nggih. Menika udah kawis sampun wonten. Waduh kaya Pak Torno Suwargi. Nggih. Nganggo ngene bareng. Sampun wonten 70-an nek diitung. Kirangan sing wong kula sok. Kadang wayang kula niku sok kelong nambah mergo ketut rene. Oh, dijukuki wong-wong kuwi. Mboten. Apa modal? Mboten kan kadang nek bar wayang sok kurang teliti tau gek keri ya mlebu kotak mriki ya. Oh, ora ngono. Dadi sing bathi sing diwayang. Nggih kula barang nggih bathi. Oh nek kula niku ngerekke wayang neng kene mesti salah siji jipuk kula tengah. Wah, ya ora apa-apa kuwi jenenge simbiosis. Ha, mutualisme. Barter. Mesti ora muni semua. Kaya apa lingkungan alam ya neng. Iya. Meh matur sembah nuwun Pak Dhe Kresna pokoke luar biasa. Iya, ular-ulare apa jenenge apa jenenge seserpane. Iya. Megunan itu mapai awake dhewe sak kanca. Iya, untuk terus meningkatkan dan meningkatkan lagi. Wah iya. Ana gedhe ngapale? Ana reko wis. Iki ana seko sik tak golekane. Piye Mbah Wal kita? Hah? Saking Mas Gatot. Oh, siap. Podang kuning. Sinten ingkang nyelirani? Mbak Niken apa sinten sing wong sing ahli manuk-manuk? Aku gumun tenan dalange saplake dikedangi bronjong iki kemajuane jan pol. Bronjong siji bronjong loro Roni. Wah. Telu moko wah wis. Kula bertindak ning ora. Nek Mas Roni niku sing sae-sae sing positif sing ngoten niku. Mergo Mas Roni piyambak nggih positif apa? Mas Roni piyambak ya ampun pirsa nek sing ngoten niku pun iso karo mlaku. Eh cah iki pengalamane oke. Ayo Mbak Pia podang kuning. Ya. Iki to piyane Mas Gatot. Ola kae. Halo, nggih. Ngagem bawa mboten? Nggih, pakai bawa. Iya. Cuma nang batan? Oh, derek. Oke. Nopong ke, Pak?
Nggih. Napa ngersakaken jumeneng kula? Waduh. Menjumenengkan. Makanya ndak gelimpang sih pak. Okay. Makanya ono lagu bangun pemudi pemuda toh, ah, sing bangun ki pemudi disik mergo pemudi sing membangunkan pemuda. Oh. Eh, aku tak medhone cah. Lah pripun? Mriki. Lah kalau dalang iki. Oh. Wah, jan pinter ra jamak saiki. Amun niku. Ya wis. Iku bawa. Nadyan wujude mung paksi duh ngati-ati iki len jepit cempolong ndak kecerono ilang akawe akawe jadi ngeten Pak De, setiap sindan mengko nek bawa pedang kuning ngeten karaktere dhewe-dhewe. Karaktere piye? Nek Mbak Mega niki karaktere nek bawa pedang kuning alus. Alus. Nek Mbak Via niku apa gergele oleh. Oh. Ngeten-ngeten. Wis ngerti mana. Kayak nek Mbak Saras niko iki apa maksudnya tiba? Nah aku kan rasa kandani saras aku semudah. Iya, tibane larasan kuwi. Lah sing paling unik, Mbak Nikan kan anggar bawa pedang kuning jan kemanuken tenan. Waduh, kepiye kuwi? Kemanuken iki kaya anu, apa? Kami katon-katonan manuk. Maksudnya penjiwaane cakepane niku lho, Pak Dik. Sae penjiwaane. Kami katon. Alus manis nang sam make golek isi podang jenar. Wih, domongnya kok reng? Iya. Kenapa? Orang ngopo-ngopo, urung rampung. Ibu bunga inga tiku nyanding bisa seragam ke langsung aja iya yeah.
Guys nang ngger roh wayang apik ya ngatene iku wah jan niku tatane sinten niku wo apal ya iya mbah jan iki sono sidine anu reng apa tru iya anu apa kuwi jenenge request pepeling ya saka Pak Mulyanto Piyungan mbah ya sing penyelirane penjane Dik Mega mbah ya langsung bae. Dicekel apa jenenge mikrofone. Iki wis esuk apa jenenge? Pripun?
Ya kaya biasane kaya nek limbukan kepiye ngono. Iya. Kuwi lujeng enjang apa kuwi lujeng dalu? Oh, kan menyapa. Heeh, lho aku ora iso muni menyapa ngono. Lah napa? Menyapa ya. Iki ki kode malah tok wedharke, kowe ki kepiye pun ki. Niki temane dinten menika nganu mboten mesra-mesra. Ora usah, ora usah. Soale nganu ana sing meri. Baper je durene Pak Walgi. Lah iya. Ngendi kok? Ngetas, ngetas, ngetas. Menika kepiye? Menika kepiye nggih? Lah Pak Wal kita niku lak ngendika to nek baper kalian kula ali jenengan dadi aja mesra-mesra saiki ndak kepengin. Ya. Wong piyayine lagi ora nang kene. Benjang lak yo ningali lift to. Oh iya. Ayo Mas Kimpul, tak sumpah anu tak kontak. Ya. Ngece nanti. Sinten Pak sih? Lah wong ket mau. Oh, nggih siap. Matur nuwun remeka wis dipinangkani. Wah iya. Truk iki ora iso suwe-suwe le gojek. Wah iya. Iki awake dhewe kudu melanjutkan misi dan tugas kita. Iya. Ya kuwi ngupati Ndara Werku Dara. Oh iya siap. Iki cara ngayo jan wis disrepeki wae. Iya, kae bapak wis ngawe-awe kae wis wareg saya. Ayo ayo le sowan bapak. Ayo truk. Sowan bapak ayo le truk. Ayo.